acara apa iki, Bol? Acara ora iki, acara ngene iki to. Bukan acara-acara lomba-lomba lagi malah hakan wae sih, Rek. Bocah barang kuwi lah. Munisi rombol lah. Sampai anyar. Kok milik kowe kepingin goreng aja. Biar Agustusan ini bahas opo iki, lomba apa ora iki. Wis ayo nggawe acara yuk. Dewe wae ora rame-rame musim corona iki soalnya. Yo, Ya ayo lo, sir-sir wae aku nek lomba iki. Bocah-bocah iki piye iki? Lomba iki gelem ora? Tapi oleh ora nang RT nih musim virus kayak gini iki. Ya wis ayo ora apa-apa. Sama mangane. Akan najedat. Nan ora, parani kok ya. Gampang. Entuk ora iki musim kok ngene ora nek wong lomba iki. Lomba apa rencanane arep? Ya gampang kok tembung RT nih sing oleh opo lomba opo. Lari dari kenyataan kan. Kowe kakek masalah lari. So, Yo, yo. Kok ayo. Wes, yo kok. Ngapain gini kok? Coba terpanter nyolong bukti di goblok. Ayo ulang lagi. Yo. Ngopo badar rene iki? Ya orang golek caca yo. Caca sapa? Wis mbok mlaku kono lah. Ya yo. Ya wis, mangkat. Kowe lah. Lah aku ketangan di goblok. Ngarep. Bro. Jalan-jalan, bro. Bos, kopi kuntek ini. gawe lah kok pirang-pirang kok bingung temen lah. Iki lho kayak mas main dhuwur piye ya. Oh lho gawe lah ndo lah. Weh, kayak kocok ke. Weh, Wah, weh, Rene, weh. Rene. Rene. Oh, bocah kocok. Dun, rene. Kok ndi weh? Bisa tahu cek lagi. Rusak, woi. Cok ngopoin gini wae. Sampai kamu kuwi bos itu Pak iku kucluk-kucluk iki. Cek iki dong nganggo ni sik nyolong. Coba apa nih, gini? Bahas acara ngesuk iki lho arep do melu ora? Lomba, Cok. Lomba. Ya yo iki. Yo gampang lah lomba. Lombane apa dhisik? Ya aku tembung karo RT nih, iki orang ngomong RT nih soalnya. Aku lomba mengejar cintanya wae gak tahu. Nah, lah. Ya ora apa-apa lah, kali-kali. Ya aku langsung tembung RT nih iki. Yo mangkat aja. Lawan grupku kok lawan grupku. Oke. Siap Mantap. ora? Yo kali. Aku melok ae wis manut. Semangat mana tapi kalah kok ke. Kalah menangi belakangan. Wes, Siap iki iki marane RT nih wis dhisik yo. marane RT yo. Wis yo. Ya. Let's go. Katanya tinggal. Baru saja ku reguk manis madu cinta. Weh, ini motor kreditan, lunas-lunas. Hati RT yo. Gajiannya kok pusat ora metu-metu. Bingung biasa iki mumet. Arep bayar kredit. Piye iki? Los dong lanjut lemu WhatsAppan cek paket data mulai entek du dewe. Woi, monggo. Ana ngopo iki? Nek perlu iki Pak RT. Perlu apa? Yo ngobrol-ngobrol titik lah. Wis, jangan sih lah. Ini. Jago ngene, ngomong ngene. Ya kok malah podo ngumpul nang kene Siapa, kabeh. Siapa? Bidangane. Walah. Ini iki wacana besok. Ini jago ngene ngarep kene. Perlu apa apa?
Dadi neng perlu apa iki yo tekone ngumpul rame-rame ini. Jadi ngene lho Pak RT. Kami wong rene iki njaluk rokok. Lho apa? RT ini njaluk rokok iki. Anu, njaluk izin. Kami wong arep ngadake lomba. Oh, arep jaluk izin. Iya. Jadi lomba apa kira-kira iki? Mbok caca iki mau piye? Lomba-lomba Agustan lho Pak Redi. Oh, kaya acara Agustusan. Iya. Oke lah, boleh. Tetapi isik musim-musim corona ini, nah kira-kira aku seneni ora iki nang pemerintahan iki. Ya ngene wae Pak RT, sing lomba iki wonge dhewe wae. Tanganmu lho. Ora usah rame-rame lah. Wong sakmene wae. Oke, berarti deal. Tapi sing penting wonge dhewe kabeh, ora usah rame-rame. Dadi ora delok banget ke masyarakat. Mesti tak cukuri sesuatu. Iya, hadiah kayak ngene. Ya metu iki. Oh, iki pasti anu. Yo, Mana dia? Oh, lomba. Aku sampe ora sengaja. Oh. Wis ki, tinggo benderane ben ketara gagah. Engko masalah hadiah tak atur.